arep ngapa kowe? Jagat Dewa Batara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Rasa. Lho, Janaka kaya ngene. Kok ora. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Tapok kowe. Saya suwe ora meng raine ning suarane iso dadi kaya aku. Pamer. Pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Hawa Prabu Semban kaya wingi uni. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono wae piye? Hah? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi lek dadi kaya ngono mergo tak sotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Jagat Dewa Batara. Setyaki, Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Kakang Trada, pun api di. Gue mandap teng jagat gue. Sebabipun menapa? Pun kayangan sepi. Mboten nonton bakul napa-napa. Wah, nah jeneng dewa ini kok daranipun pelemper tangga jiwa jambu dipunirmala. Sagedipun jus mboten ngapa. Hai saged nanging keng mateng. Ya mah dipati. Wonten dawuh kulun. Mbok golek-golek kesibukan kono ya mah dipati. Ngapa ta ngapa? Kulon ki dadi dewa sedira iki kok ora mangsa kesepian ya Mandipati. Inggih. Menapa kula dherekaken wonten ing Karang Kawidodaren? Mau aku wis merana ya Mandipati, aku diusung karo Widodari duncalke ning jaba. Lawange ditutup. Sebabipun menapa? Aku melu adus. Nah, menjauh nikah ya ngawur kaya Widodari 200 kok melu adus menawa sampe naik dhewe ra. Wah pokoknya kula mboten jenak Kakang Trada, kula wonten mriki mboten jenak. Sepi banget kayangan. Mboten wonten menapa-menapa benten kalian ngarca padha. Pendak lapangan enten bal-balan. Teng mriki mboten wonten olahraga napa-napa sing iso nyenengake pikir. Aku lho terus ora iso bergerak napa-napa. Saura-urane nonton babaran iku kula iso totoan Kakang Trada. Wah, jan wis dewa kok ya sipate sing kaya penyanyi dadi dewa kok totoan barang menika dos pundi to Adi Guru? Kang Rodo wonten dawuh Yayi Manik Moyo. Lah kok menika wonten Bathara Guru? Sampun lenggah wonten ing Sila Kandawaru Binangun. Menika ugi wonten Rodo Yayi, menika ugi wonten Yama Dipati. Aduh. Kados pundi menika Rama Pukulun? Kakang Rodo, punapi, punapi. Menika wonten titah ingkang wantun-wantun minggah dhateng kayangan. Mongko tanpa nyuwun stempel. Ijin saking Cingkrabala Ubata kaliyan Cing Ciripit. Wah, Bathara Guru omongane ngawur. Cing Ciripit dengkule mlocot kuwi. Dipun dangu menika sinten? Titah manungsa sewantah. Kita sapa wani munggahing kayangan? Kita ingkang kudune ngaku sapa? Kita wani nganggo busana ulun, kuwi busana kadiwatan ulun. Ngawur. Wo, kita jenenge ulun. Udu. Kakang Trada pripun? Wis pun mangga dikendhikake lho.
katelune pisan ingkang wani munggah ning kayangan kewujud satriya bagus tanpa cocot cacat. Tanpa cacat guwaya tejo pengawak tirta pamlo jenar kaya tirta nirmala kasihan bantul. Kayane omong ngawure ra jamak-jamak. Wani ngembari marang panguwasaning dewa, ya mati bali. Wonten dawuh. Kuncine disiapke. Kunci menapa? Kunci Inggris. Jabuti nyawane iki ya mati bali. Sendika ngestaken dawuh Kakang Rodo melajar Kakang. Ya mati pati goblok. Wonten menapa? Kita wis ulun dawuh jabut nyawane cekat-cekat. Dadak kesuwen titah lolos. Neng nganti medhun ning ngacapada terus omong nek ana dewa sing pakartine sak penake dhewe, sapa sing bakal nyebrangan? Inggih. Inggih-inggih piye? Sedake dadi cacing kowe. Kakang Tro to, menapi kok mboten mandi? Ayo diwae dewa palsu kok kon mandi ora. Ya mandi mandi doya, titahe kamu doya. Ya mandi mandi. Doya. Ya mandi mandi. Aduh Kakang. Ulun boten seneng nek ana dewa kok antukan kaya ngene. Jak omong kok teklak-tekluk ya mandi pati. Sendika ngis mangkat. Inggih Bu Ulun. Sewu Rom. Iwang padha pukulun ingkang rawuh wonten ing jagat. Iwang pikulun Manikmaya sembah kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Perkudara. Nggih. Iki lho Iwang pikulun Manikmaya rawuh. Wah, dewa ora nganggo sandangan dewa. Aku dhewe ora ngerti. Guru akekku ngaturke peti. Iya ya Perkudara. Nrata. Iya ya Perkudara. Ya Madipati. Iya ya. Werkudara. Wonten menapa pukulun? Kresna. Niat ulun mambengi karepengin si Wisanggeni nggone jabel negara Ngastina. Wis lakon Wisanggeni tak elingake srana ulun mimba ratu, ratu tata sabran. Nanging bareng ulun bakal mundhut busana ulun, ana pi wong kang wanswani nganggo busana ulun. Satemah ulun munggah ning kayiwangan wis lenggah ning kayangan. Dene wong mau moto-moto lan panjenengan ulun. Lho, busana kadewatan dipun agem dening tiyang sanes. Iya, Kresna. Ratu Semingga, Ratu Mbak, kula piyambak pulun mangke ing badhe mbantu dhateng paduka. Ngilahen Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kresna. Kresna kula apa kulun? Sapa iki? Menengo wae kowe engko ra ngerti dhewe tak basanane. Pukulun nyomo diwati. Iya. Wonten menapa pukulun? Apa kowe ngerti beburonku? Oh, boten wonten kidang menjangan liwat papan mriki, Bu Ulun. Kelinci. Sopo iki? Wah, kon rene lah keplakane ndase. Aneh-aneh. Wah. Warakudara, Mbok, ra caturan.
Wargodoro kita jawani karo ulun, ulun jabut nyawa kita, jabutan. Sadurunge jabut tak jabut nyawamu. Pukulun Bathara Yama Dipati gantos. Lho ganti piye? Ora ana pemaine cadangan kok kon ganti. Ganti ora? Apa aku mbok anggere awruh Petro? Waduh. Wah, caidan ganti ora? Jangkah ora ganti. Ganti. Areng ngeros dilohe kok ra entuk. Ganti. Tak engko tak sapenake dhewe ora. Lah rak ngono wong kowe iki ponokan kok anggo sandangan dhewe sing ngakon sapa? Babe. Babe. Babe sapa genjek wae? Oh, sanes kok. Bapak. Sing tak kira nek babi genjek ora. Oh, ngomong amur ra cetha. Nggih, pun. Garek nang ndi? Ah, mboten ngerti bedhek dhewe kok. Ndak dalane kula ngandani garek malah nesu-nesu ora. Kresna ngguyu, Kresna ngguyu. Kowe kok aneh-aneh ngopo to? Lho, kita ora basa karo dewa, ora basa ora apa-apa areng apa kowe? Kon nyokro sirahmu apa piye? Kon nyendoto cakra sirahmu apa piye? Kon nibake godho rujak polo ning ndasmu apa piye? Waduh, remuk tenan iki. Eh, ganti, ganti. Konangan wis. Apa ming sak aku iki kan dicocok cakra sirahe lho. Ndoco cakra iki pamunane satru sekti kok kanggo nyokro garing ya ora pas ora. Isih siji Werkudara iki rada angel saja iki. Wah, pokoke angel diajar wong loro. Badhe tindak pundi? Pukulan badhe tindak pundi? Ngira ngawe gramate kula. Sapa iki nggondhali jaket ulun? Pukulan sampun ngados ngaten. Ulun arep kondur makayangan. Makayangan. Mboten ayo mandhap liyen wonten jaket. Wis ora jaket panas. Akeh wong tumindak angkara Budi Candala. Akeh wong udud. Sesek jaket. Mboten ulun terima mandhap rumiyin. Mandhap rumiyin kersa mboten. Ora, ora. Mandhap rumiyin kersa mboten. Ora, kula uncalaken lho. Wis uncalno wae Kresna. Ben modar yo ben. Wis arep minggat nedi kowe. Apa ora kowe? Wong mingkon saline kok kangelan lho. Aduh. Aduh. Jaga dewa Bathara. Ayo salin. Kresna, ulun ki dewa, dewa Gombalama. Ayo salin. Salin ora. Salin ora. Werkudara. Ulun tibani guntur geni guntur angin. Werkudara sesek aku. Oh iki aja ngeyel, nek ngeyel aku ditonyo meneh sesek meneh kowe. Ayo salin kono. Ngambekan angin Werkudara. Larusan. Ngopo? Nganti ketok lho.
nganti angine ketok ler mak bul. Pon, larak ngono wong ming. Bagong kok dadak dadi Bathara Guru barang. Aneh-aneh ngesel-ngesel ke. Lho, iki delok iki. Ana Kresna kok kemringet kaya ngene iki. Mergo ngoyak kowe. Ngapa ya kowe? Wah, Werkudara Wisatriya kok ngoyak kere. Bisa ngene akon ya sapa? Ora ana wong akon kok. Eh, masa nyocok nganggo kuku pancen aku lah. Pukulan Bathara Guru karo pulun rada karo pulun nyoma dipati kon tindak meneh Bagong. Nggih. Pukulan ono apa Bagong? Sinuwun Kresna dawuh sandangane kan maringke kula. Wong kok senengane gawe perkara kok ya iso wae to. Madirono. Iki yo ngopo? Sesak. Mbok akon apa piye kok njoroke bokong ngono. Ya rak ngono. Lho, iki gareng durung salin. Empon. Wis. Hei, sembrono ulun wis rada tenan. Oh, nyuwun ngapunten, Bu, nyuwun ngapunten. Lah ketoke kaya pincang-pincang dengkulmu ya. Wis Bathara Guru kek dawuh apa? Ya mung ulun titip karo atmaja-atmaja kita luwe-luwe ing dugal kewarisan Wisanggelan Antasena. Aja pisan-pisan darbi niat ingkang sayekti mengko bakal bisa miradati marang kodrating dewa. Iye pun saken dawuh sembah kula ing ndherekaken jengkar paduka kula. Iya. Ora. Iye. Wis kanton madhang kana negara Ngamarta ning kae kok rantak-rantak lakune Kyai Prabu Duryudana karep menyang endi? Watahe Kurawa mesti arep gawe geger petukno Singkirna. Yo. Arsa madhange jagat tumungu-mungu paning sapucaking wukir marbak bangsa mirat keneng sorating surya mekolan gunung-gunung sedaya pun paripurna den. Ya. Bibit Purwa Madya Wusana. Sekedhik kemawon boten wonten alangan setunggal penapa rancak lancar. Mugi-mugi panjenenganipun ingkang amengku gati pinaring ana barokah tansah amanah mangku sagung para kawula dasih. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudra janing kang ratsuh brastha kaping ulah darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih ndara
Kresna sinayeng manglung mintonaken. Mintonaken dewe kramani ro. Kanggo mitraning asto aneng asto. Piye Bagong? Wah wis. Kula wis matur ket pipaul men jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan wis matur ta. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon tadi tangisan. Merga kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Gonmu matur kali wong piku Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane? Jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Ning wong piku Bathara Guru bola-bali meng hanghong hanghong. Ora ana kata-kata sing jelas meng hong ilahe gemremeng kuping kula ngancan. Nganti nesu lho. Nek pulon Bathara Guru ora mene kebijakan karo rakyat teng alam Padang, luwe-luwe rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Nah cocok lho kowe. Nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen nameng Kresna ro Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti, gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau mung dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagadgirinata merga sampean iku titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut. Tanggung jawab. Lha dalah Arjuna ayo bali nang ndi? Wah, lha iki iso salin perkara iki. Kena wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsu karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono go aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nang ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Ah pokoke wong loro iki nek nganti lunga dicenono ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku ming mengkang bing hitamkan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong gilani lho. Lho kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh lah kowe kepengin bukti piye? Suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tan prabeda kaya aku tak kandhani. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Heh. Apa sing iso dianggo dene ditampa dongan iki mung wong sing duwe derajat pangkatne lho. Wong kene mbah beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti nang nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengol. Jol delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok gawe? Lho, aku ngopo? Weh lah, ngampun nyalake kula lho, kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nang nganti sampean mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Kok ora. Oh.
Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi? Bagong wong edan. Tapok kowe. Saya suwe ora meng raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan gader blas. Nyen jeneng nanti kaya ngene kepiye. Wes iki dalam rangka proses. Proses wis. Delon. Wis njang ketimu mandiri. Wis nyai. Yen lakon sing wis kelakon nanti ya men kudu dilakon. Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Pancen jan dhewe romon kangkang kuwi. Kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajib kowe karo aku nggunakake Bagong di supaya dadi wong kang tansah disia-sia. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jeget dewe Bathur. Kowe ra edan mono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu to tak gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kene menapa ora. Duwe kaprawiran Bagong ora gelem balekke Koko Prabu Semban kaya wingi une. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono wae piye? Ha. Ya ngono. Prabu Kresna kuwi lek dadi kaya ngono mergo tak sotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku gak mungkin. Gak mau. Namang dikambing kita akan mau rancangannya kaya ngono. Ora gelem balik ke. Iki merganing patimu. Biye mandia ucapkun arus sikoro aro Bagong kualat kaya setiapi. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jaga dewa Bathur. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora buka malah gumujeng. Wila Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wes kene. Dom lumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Mujen bengkung menawa. Kenangan dia aku bali nang Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Ojo edan Bagong. Bagong. Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan to kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah. Mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ah. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna. Gelem penting. Janaka. Ngenten paningane. Janaka. Ngenten paningane. Kok suaramu saya ora cetha,
cengkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke ra kudu nganggo kasantosan ya ta. Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu bae, tak tandangane. Tak tandangane. Dewa mengko sing methuke adiku Janaka apa dene Sencaki? Sendiri kok kita kendal Janaka? Janaka? Tenang medoknya para dewa ya Dimas? Tinunun kadhaniro wirang tumandang satyane ku garwani ro garwani lo oh satyane ku garwani ro oh iki Bagong kok gawe dolanan iki. Iki sapa iki? Dangkon ngaran. Santen kan menjeran. Sapa? Santen kan menjeran nyanyi. Sapa Bagong? Setyaki. Lho. Titaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng plethat ora karo-karo. Mangga ngomong ngene. Piye? Lorendra gelem ngene aja ora. Aku sing ngarteke Bathara gelem tentrem gawe jagat ora. Kuwali. Heeh, ning kuwali. Bathara gelem gawe tentrem ing jagat ora. Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babakan kuwi. As ora sandadak kok kan pertengsing. Wis ora gelem iso gawe tentreming jagat perkara iki. Amuk Suramata Jomlata. Ana tenan ya. Are dikentrang sirahmu. Kentres. Oh kentres tak kira kentang. Pecah sirahmu. Ana banget ae. Piye? Banget ae. Are main ayunan panggal tayone. Oh, tak panggal tayone mati dereng aku.
Sampun gendang kaprat sundang ora Bu. Ora Bustaya para jawata sampun gendang kaprat sundang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bagong, Nun. Iki reku malik kapan? Wah, tersih suwe. 10 kurang seperempat mengke malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis to, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho, sing nyenani sapa wong walian kok seneni. Wong ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna, kulun maring adawuh. Diyo ya. Kuwatir kula menawi mangke Pikulun jagat Girinata menika dateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya ya inggih. Bagong, Nun. Aku balekno kaya mau. Balekke piye dong rampung lewah kok kon balekke. Ora iso aku lho ya mung waton omong, waton ngucap kok mula sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dume wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah engko sing sampean terus lunga. Ha niku tantane kaya ngoten niku. Ora Bu, Setyaki piye? Mulai ngantos kula wangsul wonten ing garbo ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pon, pon mengkene percaya kali kula to. Mengkene sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal seko dedosan. Lan mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong melarat, aja sok ngece wong ra duwe, engko ndak kualat kaya ngoten niku. Sampean ngece karo wong cacat, weh mlakune pincang sok kala mangsa sampean kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan saniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndarawati, Ndara Rukministi upama Jembawati semaput kabeh. Ora sampeyan. Kok ora mbok kados mekaten gledak-gledak-gledak. Aku sing ngurut. Kok njur aku sing ngurut sapenake dhewe ora. Ora Bu kados pundi Sang Hyang Jagat Girinata kae dioyak wae Janaka monggo kula dherekaken.